murwakani gatining karsa purwa madya mangya yuwana kairing sumiliring katemperman daya-daya hambuka tata gatining upacara pahargyan kepareng narbuka murwani kandha pudhar pamedhar satemah ambabar caritane ring jiwangga kawahya runtut raras larasing gending sinung sada langen mataya meleng memalatung mring juang agung malat mahning suci kunjuk mring arsaning Gusti Ilahi Rabbi sinartan puja astawa puji asa santi sandine skala nirku malaring pradita sirna kang durgama sinapuk ing kahendingan tinitah para wengkayun dalemipun ari prastya ngabiyantara sowan nuhun dawuh saking Putra Barayagung Bapa Bejo Edi sinartan Ibu Warni Gotrah Klawangsa dalam biniji minangka handheraken tata laksita gatining upacara boyong temanten ing ri kalenggan wanci arahina punika pangajab kang agung salwiring gati tansah kababar kanthi rancak lulus araharja mangya yuwana niskala berkah barokah wilujeng samudayanipun Murwakani atur kepareng hangaturaken kunjuk para paranpara ingkang sampun kepareng rawuh linanggung kunjuk para paranpara ingkang kepareng hangarasuk sak sanesipun agami Islam kepareng dalem ngaturaken salum rahayu Om Swastiastu Namo Buddhaya salam sejahtera salam kebajikan rahayu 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 sagung tumuwuh boten kata lempen kunjuk para paranpara ingkang pareng hangarasuk agami Islam dalam kepareng ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wa harrama syifah wa ahala nikah wala nabiyya ba'dah wala rasulillah asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la ing syakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adzabi lasyadid amma ba'du pinorwakan kunjuk para paranpara ingkang tuhu pantes kinurmatan kunjuk para pepunden para sesepuh pini sepuh miyang aji sepuh ingkang tansah kukuh bakuh sarta lebda ing kawruh ingkang hanggung hamestuti dhateng pepayining kautaman ingkang sabuh pantes kinabekten linanggung kunjuk para pangemban pangembating praja satriyaning nagari miwah manggalani negari linanggung kunjuk Kanjeng Rama Lurah minangka songsong agung pametri budi rahayu piniji minangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang satuhu mahambeg berbudi dharma datan katalipun kunjuk para alim para ulama para kiai para pinter para sarjana sujaning budi ingkang sampun kepareng nampi wahyuning sih kasutapan jati rinten kelawan dalu tansah sinanding pustaka suci wahyuning ilahi kinarya panata panuntun panembahing kiblat kunjuk mring sahanda pepadaning Gusti Dat kang marwingdat Gusti kang maha nasa Gusti kang maha welas asih Gusti kang maha tunggal rinjih Gusti Allah subhanallah wa ta'ala ingkang satuhu caket ing manah linanggung boten katalumen kunjuk para priyaga ingkang samya mangun bebesanan Gotrah Barayagung Bapa Bejo Edi Gotrah Klawangsa sinartan Barayagung Bapa Marjuli Ibu Wiji Hayati Gotrah Klawangsa boten katalumen kunjuk putra pinanganten Sarimbit Arisang Pinarjo Sarimbit Sanga Bagus Suyanto Kusmaning Ayu Ismawati ingkang satuhu badhe kamulyan datan kendhat kunjuk para kadang-kadang werda muda tumaruna ingkang tansah tinangkepan darmaning raos katresnan sesarengan sami manunggaling cipta sedya ingkang karsanipun paring panyengguyung kunjuk Barayagung Bapa Bejo Edi ingkang satuhu cinaket ing manah
Sanggani para pilengga, para rawuh, para tamu sededahan kakung Sumono Putri ingkang kasuga tengpang hormatan. Para wakaniatur sumangga nuwun tan kendhat kita tansah ngunjukaken puja pangalembono. Puja hasnawa, puji hastuti, kunjuk mring sahandhap pepadhaning Gusti, karana taufik, hidayah lan inayah karahmatan kaberkahan ingkang sampun kepareng kita tampi mrajihnani pepanggihan kalodhangan sonten menika kita tansah kapanggihaken kanthi sumasana kebak ing kawilujengan satemah kalis rubeda nirbaya nirwikara kanthi mekaten hamung raos syukur kunjuk mring ngarsaning Gusti semoga nuwun kita babarkan sesarengan kanthi waosan bi kaulina tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat wa salam kita sanjuaken wonten ayunan dalem baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabiullah pungkasaning jaman jalma pinastika sekaring jagat mustikaning dawana ingkang benjang saka badhe paring syafaat dumateng kita sami pangajab kang agung mugi benjangipun kula panjenengan sami tansah kagolongaken ewoning umat Rasulullah ingkang mangya bejo mulya awilujeng bidini wa dunya hatal akhirah barokallah amin amin ya rabbal alamin. Sangganing para tamu pinulya sagung para pilengga para sabudayanipun paharganing pasamuan kalodhangan sonten menika diagung pangarsama kepareng dalem soman kanthi kawontenan jumejer ngayar wonten ngarsa handiwa sami boten ateges dalem deksura kumawantun sarta nilar jangkeping tata krami namung sedaya karana sesanggeman kula pinilih piniji minangka ndherekaken tata laksana gatening upacara paringgihan ingkang kepareng badhe kababar miderek rut roncaning upacara gatra ingkang sepisan eka gatra laksita ingkang kepareng kababar pambuka urut angka kalih kepareng handharaken ambalan tanggap wacana lung panampining pasrah panampining temanten saking dutaning brayat kekalih dupi sampun kepareng paripurna kasumbul praptanipun dutaning brayat saking Baroyagung Bapa Bejo Edi Gotrah Klawangsa kababar pangudas marning griya kanthi wecaning pambagya harja Yuwana Basuki wontening pratandha pamungkasing upacara inggih wonten pedharing sabda Maidho Hasanah saking Al Mukarram Rama Kyai Hanawi ngiras mantos mungkasi parikan kanthi babaring rosan Hastungkara. Bebilih mangkaten Bapak Ibu menggah roncaning upacara premelu sinambi hangarantu sasmita gatening upacara kawiwitan imanggi monggo kanthi sesarengan memuji kunjuk mring ngarsaning Gusti mugi-mugi sengkala godha pangarencana tuminggal sirna rawi-rawi rantas malang-malang tuntas becik ngatitik ala ketara sapa bibidi wahyuning bakaling sirna satemah pikantuk siwelasaning Gusti upacara kababar para madawusana lulus raharja mangya yuwana niskala suradira jayaning kangrat suwuh drasta tekaping olah darmastuti nuwun kawula nuwun lang-langing driya mangung-mangungkun kandunganing mangler tanpa kane warganing pasamuwan linanggung kunjuk Baroyagung tamu besan sutresna awetawis daya-daya hangansik tumaping upacara ingkang kepareng kababar pramila monggo nuwun murih rahayuning lampah upacara kita buka sesarengan kanthi waosan umbul kitab liridho ilah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi syiril Fatihah.
Ar-Rahmanir-Rahim. Rabbi firli wali walidaya walil mukminin na amin amin ya rabbal alamin. Ngaturaken duking panuwun ngedatan pepindo karono pambukaning acara sampun kepareng binuwa kanewasan umul kitab pangajab mugi Gusti tansah paring mahfirah paring kawelasan sahingga upacara pinurwakan ngantos purna mangke kababar kanthi pratitis rancak lulus raharja mangya yuwana niskala. Sangganing warganing pasamuan iki satu pantes kinurmatan angan sik pedharing sabda babaring pangandikan pasrah risang pinarga sarimbit saking Duta Caraka Baroyagung Bapa Marjuli utawi Ibu Wiji Hayati ingkang rawuh saking Pulon Malangan Tulung Klaten kunjuk ingkang winantu pakurmatan binijing minangka cundaka wacana sumangga nuwun sasana wanci sawetahipun kasumanggaken nuwun kula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubina bil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kunjuk kepareng matur dumateng para pepunden, para pinisepuh, sesepuh ingkang tuhu kinabekten, dumateng tamu undangan kakung miwah putri ingkang kula hormati. Saderengipun kula matur langkung prayogi monggo tansah muji syukur dumateng Gusti Allah kanthi sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula njenengan sedaya. Sholawat salam tansah kunjuk dumateng Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para legah kakung miwah putri ingkang kula hormati, ing mriki kula badhe matur minangka sulih sarira saking Ibu Wiji Hayati ingkang pidalem saking tlatah Pulon Malangan Tulung Klaten. Ingkang sepindah aturaken salam takzim ugi salam taklim kunjuk dumateng Bapak Bejo Edi sekalian Ibu Warni kula ikrarken kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun wosing gati kula sak rombongan sowan wonten ing dalem punika mboten sanes badhe nglarapaken utawi masrahaken Sekar Cempaka Mulya temanten sarimbit ingkang asesilih Roro Ismawati putri saking Ibu Wiji Hayati ingkang pidalem saking Klaten ingkang sampun kajatuh krami kaliyan Bagus Suyanto putra jalu saking Bapak Bejo Edi sekalian Ibu Warni. Alhamdulillah saos winenga dumateng Bapak Bejo Edi pilih temanten kekalih kados ingkang panjenengan pasrahaken kala wingi supados dipun akad nikahaken. Alhamdulillah akad nikah sampun kelampahan kala wingi dinten Senin Surya kalih dasa Oktober 2025 kanthi manggih wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Mila wonten ing kalodhangan siang punika Sekar Cempaka Mulya kula pasrahaken dumateng panjenengan. Ugi nyuwun dumateng Bapak Bejo Edi sekalian Ibu bilih temanten putri Mbak Espa punika tasih timur tasih cubluk
babapan paugeran ingkang badhe mbangun Bali Wisma mila anggenipun panggula wengkirahipun ugi kula pasrahaken dumateng panjenengan. Para lenggah ingkang kula hormati, panjenengan nipun Ibu Wijihayati ugi masrahaken angsal-angsal ingkang sinaosa boten wonten kerta ajinipun mbok menawi menika dados sarana tambahipun raketipun paseduluran antawisipun keluarga ageng Ibu Wijihayati saking tlatah Klaten kalian Bapak Bejo Adi sekalian saking Magelang. Ingkang atur salajengipun mbok menawi mangkih bahagian wonten ing kalodhangan siang punika sampun paripurna, kula sak rombongan badhe nyuwun pamit boten kata lumpen nyuwun donga pangestu. Mugi-mugi lampah kula sak rombongan tansah manggih rahayu wilujeng ngantos dumugi griya soang-soang. Boten katalepun ugi mbok menawi sowan kula sak rombongan manggih kathah kekirangan wonten ing bab punapa kemawon, kula minangka sulih sadèrèngipun saestu nyuwun lumuturing sih agunging samudra pangeksami. Mekaten lan semaken ingkang kula aturaken kirang langkungipun atur nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakeplas pindho ulama pasing waras trolungit saking kandhenging lengkap babar pangandikan pasrah kababar kanthi reroncen tembung manis mamanuhara kebaing sagurawa. Atur pangandikan pasrah daya-daya keparang badipun tampi saking Duta Caraka Barayogung Bapak Bejo Edi Gotrah kula wangsa wondene paraga ingkang parang piniji Priyogung ingkang winantu panghormatan panjenenganipun Rama Kadus Nurinji Bapa Susanto kunjuk Bapa Susanto sasana wekdal sawetahipun kasumanggaken nuwun kula nuwun. Ngaturaken gunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami katur kadang panitia laksana ingkang sampun paring wedal saha papan dumateng kula. Kanthi menika keparengan kula hangaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman karahayon tansah kajiwa kasalira tumanduk dhateng panjenengan sedaya mergimipun dhateng kula. Dumateng ngersanipun sesepuh bini sepuh dalah aji sepuh ingkang satu hanggung hamestuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang satu kinabekten. Ugi wonten ngersanipun pangembating praja dalah satriyane negari ingkang satu sinudarsana. Datan katalipun wonten ngersanipun para alim, para santri dalah Bapak Kiai ingkang satuhu luhur ing budi. Datan kekeliawan wonten ngersanipun pangombyong pinanganten sarimbit ingkang mijil saking Pulon Malangang Tulung Klaten keluarga ageng Ibu Wijihayati ingkang satuhu bagya mulya. Kanthi linambaran pepayang budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama mugi pinarengna kula jejering tiyang jugul ambalilu kotong ing seserepan miwah asor ing samukawis kumawani lumarap ngabiyantara satemahang gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben sekeca dalah eca wawan pangandikan. Injih karana mradapa saking keparengipun Bapak Bejo sekalian Ibu kepareng hanampi atur pasrahipun
putra pinanganten Sarimbit. Minangka purwangane ngatur nun sumangga katur dumateng sanggiya para lenggah minulya sesarangang tansah ngaturaken raos puji dalah raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala karena ing didal punika panjenengan sedaya kaliyan kula saged nyawiji wonten ing pahargyan punika kanthi boten manggih alangan satunggal punapa. Sholawat dalah salimipun Allah tansah kita jujugaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun fid dunya hadal akhir. Pareng matur dhateng sanggiya para lenggah minulya kepareng hananggapi atur pangandikan saking panjenenganipun Ibu Wiji Hayati lumantar duta wicaranipun ingkang sepisan. Atur salam taklim katur panjenenganipun Bapa Bejo lumantar kula katampi kanthi kalairaken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iwantene ingkang sajengipun Ibu Wiji Hayati hamasrahaken putra pinanganten Sarimbit katur panjenenganipun Bapa Bejo dalah keluarga lumantar kula katampi kanthi lumahing asta kekalih ugi kanthi rena ing penggalai. Iwantine magayutanipun kaliyan pitedah wawarah tuwin panggula wentah ingkang suraosipun dhateng sangu dhateng putra pinanganten Sarimbit pramila sumangga Bapa Bejo dalah keluarga kaliyan Ibu Wiji dalah keluarga ageng sami daya dinayanan majinamadan sarengan murih putra pinanganten Sarimbit anggenyo badhe lelomban babar layar wonten samudraning bebrayang agung saged jumbuh kalian kekudanganipun para tiyang sepuh. Sagung para pilenggah ingkang tansah kinurmatan ingkang salajengipun saksampunipun pahargyaning idal punika paripurna Ibu Wiji dalah keluarga ageng badhe nyuwun pamit. Lumantar kula Bapa Bejo dalah keluarga ageng namung ngaturaken sugeng kundur mugi-mugi lampah panjenengan sedaya wiwit papan punika ngantos dumugi ing dalem suwang-suwang tansah manggih dhateng baboning kawilujengan. Ing wasana kula ingkang tinengen gendah minangka raga sinambate ngatur hanglenggana budidayaning manungsa ingkang boten sampurna kathah kekirangan kathah kalepatan keparenga panjenengan sedaya hanglunturaken agunging sih samudra pangaksami. Pungkasing atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging panuwun mekaten menggah juru panampining pasrah saking Baroyagung Bapa Bejo riki langgar menika sampun keparan tinampi kanthi napa ing asta kalih sarta bongbong biraning penggalih imangke putra pinanganten putri Kusumaning Ayu Ismawati kepareng badhe karengkuh kagula wenah kunjuk Baroyagung Bapa Bejo Gotrah kula wangsa ing babagan estu monggo para priyaga kang samya manggon bepisanan samya sesarengan ambudidaya murih raharjaning bale wisma kang senedya berkah barokah sedayanipun barokallah amin amin ya rabbal alamin. Sampun kadang tamu nembe wonten tandha sasmita kersanipun mangke sedaya satata samudayanipun para kadang-kadang panyembuyung saking keluarga agung Bapa Bejo Gotrah Kawangsa tumuli acara kasidhik sawetawis minangka tandha pakurmatan sarta panglipur kunjuk Baroyagung kadang besan kinasih ingkang saking wewengkon kulon Malangan Tulung Klaten kadang-kadang campur sari kepareng lumarap sowen kinarya regenging suwasana nuwun kawula nuwun.
Karana kawontenan pramila monggo nuwun saking para kadang-kadang krida budaya campur sari Larasati menika sinambi nenggo sasmita saking para parampara ingkang piniji minangka mratisaken tumapaing upacara pargian sonten menika kadang-kadang saking campur sari daya-daya samya mbabargungan panglipur kinarya panyeling sarta kinarya pratandha regenging swasana pakurmatan kunjuk Barayagung kadang besan sutresna ingkang saking wewengkon Kulon Malangan Tulung Klaten. Enjing bidal gumuruh saking salebeting praja guming kang bolong koswa bosananira lira surya wadalira budal.
Ayo le, budal dino iki. Aku melu budal ya, Cak. Ayo. Sing ora melu budal ora entuk panduman. Ayo le. Amit manabdo mangarasa kunjuk ngarasa handika para tamu sagung winaya. Kepareng kadang-kadang saking Krida Budaya, Larasati Wusatata, Hambabar Budaya minangka oyot pamekaring kabudayan murih lestari rahayu saklawinya. Kadang-kadang pangidung saking Larasati manunggal nyawiji kalian HS dekorasi ingkang saking wewengkon Krembyungan Kewala nyawiji kalian berkata-kadang panyengguyung lintang video syuting lintang multimedia ingkang kemareng nyawiji kalian berkata-kadang campursari Larasati ugi saking Krembyungan Ketundan Pakis Kitha Raja Magelang sinengguyung kadang-kadang Sela audio sound system ingkang saking Pogalan kawis tinggal berkadang pangidung sampun keparang satata pinorwakan sinareng Pak Ati Maharani. Wusatata lemarap sowan sinar kadang pangidung Pak Ati Maharani kepareng kadharaken kadang-kadang kinasih saking wewengkon Salatiga Kusmaning Ayu Tantri Widyastuti.
Agung Satata cacah kalih minangka jejangkep anjanepi lumadining tata pacara panglipur sinar kadang kinasih Eva Moji. Priksa kunjuk kadang Besan Sutresna ingkang rawuh saking Kulon Malangan Tulung Klaten. Bebilih mangke sasampunipun dahar kasuwun wangsul malih nglenggahi papan palenggahan ingkang sampun kepareng kasampataken karanten upacara menika dereng kepareng paripurna tasih wonten wedharing sabda pambagharja yuwana ugi wonten maido hasanah saking Almukarram Rama Kyai Hanawi. Pramila kasuwun kanthi andhap asoring manah kunjuk Barayagung Bapa Marjuli Ibu Wiji Hayati ingkang rawuh saking Kulon Malangan Tulung Klaten. Bebile sasampunipun dahar paripurna kasuwun lenggah satata malih nglenggahi sasana palenggahan ingkang sampun kepareng kasampektaken saking keluarga agung Bapa Bejo Gotrah Lowongso. Kinanti kula sakanca kadang-kadang krida budaya campur sari laras ati sampun kepareng satata samapta ganti sawigaing diri. Pramila monggo nuwun pepanggihan dhateng kula sakanca kadang-kadang krida budaya campur sari laras ati. Satata para kadang-kadang saking laras ati monggo nuwun sinambi ndherekaken sagung para kadang tamu sutresna angger habitondo ujub syukur dedahar ingkang sampun kepareng kasampektaken bisar malih Barayagung Ibu Wiji Hayati sasampunipun dahar kasuwun nglenggahi sasana palenggahan ingkang sampun kepareng katata karena upacara dereng kepareng paripurna monggo nuwun laras ati lumarap sowan. Goyang lagi bos, Larasati campur sarinya Indonesia, asik-asik. Lagi gandrung, goyang bos. Lintang Multimedia, sukses selalu. Apa-apa duwe ewang loro. Wong yen lagi kepisah, tapi duwe donya kiamat. Donya kiamat. Wong yen lagi nyanyi, tapi duwe lagi ikhlas. Wong yen ora duwe, direwangi kredat.
kasih. Ada Stella Audio bergabung bareng rekan-rekan HS Dekorasi dan juga ada Lintang Multimedia. Diucap terima kasih spesial buat keluarga besar Ibu Wiji Hayati yang hadir dari Pulau Malangan Tulung Klaten. Matur suwun. Inji sinambi dherekaken datang Gotra Baroyagung kadang Besan Sutresno ing rawuh saking Pulon RT kalih RW Tunggal Malangan Tulung Klaten. Pramila mangkih katur sagung para kadang linanggung Besan Sutresno sak sambilipun dahar monggo kasuwun mangkih nderek mangayu bagyo ngantos paripurna ing pahargyan menika karana menika acara dereng paripurna menika tasih wonten acara pambagyo harja ugi maidho hasanah sawetawis minangka pratandha pamungkasing upacara samangke menawi sampun wonten hastungkara menika yektos upacara sampun paripurna. Mbok bilih mekaten monggo ingkang sakeca lan mardika kunjuk Baroyagung Ibu Wiji Hayati ing rawuh saking Pulon Malangan Tulung Klaten. Keparang kadang-kadang saking Campursari Krida Budaya lumarap sowan. Setunggal bagus tunggal keparang kula dherekaken sowan Sinareng Kusumaning Ayu Atik Maharani. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinincang ing alis ore sing meweh kandrung ana wanita mintal mintul tanpa busana sapa dhek
Ora minda-mindu lho, Pak. Sabar. Aja nesu. Aku Iki ki karo jarian bola lho. dhewe. Aku jarian lho kok. Iki ki lak kaya warna apa Lai. tetanduran Nggih. ana ngalas sing gung liwang-liwung iki ngono. Ijo royo-royo ngene iki lak nggambarake tetanduran sing subur tanpa beda kahanane para kadang ngambung tani kang mapan ana wewengkon Krembyungan. Inggih leres Pak Dalang. Ngaten injih Mbak Ati. Katuran wilujeng siang Pak Dalang. Injih wilujeng Nggih, siang Bu Sinden. sugeng pepanggihan Injih wonten ing tlatah Krembyungan. Krembyungan Nggih. ngaten. Udakara sampun pinten taun nggih kula mboten mriki. Oh ngaten to. Jenengan. Beh, masyaallah beda kalih kula. Lah panjenengan Ora Pak teges Dalang? kula niku pamer utawa umuk niku mboten. Nggih. Krembyungan mriki niki. Kula niku tenan ora kok pamer. Nggih, pun ping pinten Pak? Gek pisan. Oh. Gek pisan. Gek pisan iki. Muga-muga cocok nggih Pak. Iya, jenenge dhewe iki mung nderek gladen, nderek sinau karo kanca-kanca krida budaya laras ati. Nggih, krida Iki nitik budaya saka Larasati. kanca-kanca ya jek nom-nom, tutukane ya trampil-trampil. Oh, tenan, nggih. Durung sing kedram kae, beh Lah ya, medeni piye? wong. Sangar nggih. Bih, ndelok rikmane sing grondong. Gondrong. Gondrong. Oh, gondrong. Oh, nggih Ibu, monggo Ibu. Inggih, menika sowan wonten dalemipun Bapak Bejo. Bapak Bejo sekalian Ibu Warni. Ibu nggih. Nggih. Menika nderek bingah, Ngaten. nderek memuji menika boyong nggih Pak. Boyong temanten. Boyongipun pinang temanten sekalian. Ngaten. Mas manten lan Mbak manten Injih. didongake Pak Dalang. Ngaten. Muga dados keluarga ingkang bahagia mulya, Amin. ayem tentrem, Injih. bejo donya lan akhirate. Barokallah. Amin. Nggih, Rabbal wajan alamin. mantene putri cantik. Wah, Nggih, tenan. seger. Seger. Nggih. Mantane kakung yo, bah, masyaallah ora ngira. Ora ngira. Krembyungan ana pemuda sing guantenge kaya Sing ngoten. ganteng entuk bojo kok ya wayune kaya ngono. Kok ya- Kek adoh papan dununge ya, Mas. Kok ya pinter men. Jenengan Jenengan- saking Tulung Klaten nggih, Bu. Nggih. Ngaten. Mrika menika gudangipun kabudayan. Leres. Klaten menika kalebet sumber-sumbering kabudayan. Nggih. Pramila jenengan sampun ndongaaken putra pinanganten kanthi jangkep. Aku yo tak ndongakake. Lah nggih Pak Dalang ki kedahi ya ndongake kok ya. Nek dongaku ki ora werna-werna, werna loro wae. Apa? Siji, putra temanten muga-muga cepet meteng. Nah, lah kuwi sing ditunggu kok, Lho, Pak. Mbak Ismawati malah sening. Lah, ya. Amin ngeten kok. Berarti lak seneng. Ditunggu ya kuwi. Lah iya, sing ping pindho aja nganti ana tembung pegatan ya. Nah, Dadi jodoh sing langgeng sak lawase pikantuk wilasane Gusti Kang Maha ya Wagung. nek ana ora cocok sithik-sithik ki sudah hal biasa. Ngaten. Sudah hal yang wajar. Ya nggih. Ning piye carane ben nganti ora pegatan? Narak Nah, ngoten. kuwi. Ana rembug daya rembug sing apik-apik, ana nalar ya dinalar sing becik-becik. Nggih. Aja nganti ana tetembungan sing ora prayoga pitungan secara agama utawa secara negara. Nggih, leres Iki kok Pak Dalang. patpet-patpet wae iki jane Iki ketoke ngopo? batu. Apa miki iki kena virus pop mie dijer iki apa piye? Ketoke iki nganu Pak, Baterene. batune nentek. Mas Bos, iki bos audio iki Ya. sing tak nggo aku rada patpet-patpet iki. Diaturi panglipur Pak Ngaten, Dalang, injih. sesarengan campur sari. Ngaten. Saking mriki kemawon. Ning Iya. ya wis kondang teko kono-kono. Bah, tenan nganti Ora tekan tau leren. tekan nggonku daerah Parakan Temanggung. Lah, ya aku Sapa ya sing ora gumun. preso laras Laras ati. hati. Mongko jan iki playere iki durung di bojo. Tenane Durung kepayon. yae. Oh, wis jane wis mbribak-mbribik wae ning ora dadi-dadi. Lah ya muga-muga iki lumantar nyengkuyung pendhapun Mas Suyanto. Nggih. Pokoke nuwun sewu Mbak Ati. Nggih. Pokoke penghargaan sonten iki tenan iki kabeh-kabeh kok nganggo tembung Yanto. Kok piye to? Lho tenan, iki saka temanten. Iki Mas manten iki asmane Mas Suyanto. Nggih. Pengedrame kae. Nah, umpetan ora. Ki asmane ya Mas Suyanto. Oh, Nah, durung sing mlayer. sing player ya, Lho, Mas? Mas Yanto. Mas Yanto. Tenan kuwi sapa kok nganggo Mas Yanto. Sing ngendang ki memang gitu sithik. Apa? Supri. Lah kan Supriyanto. Tambah Yanto. Lah, Nah, rak ngonten. Supriyanto. Lah tiba-tiba Yanto nembah nuwun. Inggih, menika diaturi ingkang laras langkung rumiyin Pak Dalang. Injih. Nggih, saderenge lagu Maneka Warna dipun aturaken. Ngaten. Nggih, kathah sang panyuwunan. Injih. Nggih, niki